Apa kowe lihat-lihat, ha? Meh pinjam dulu 100 to. Mbah, jarene wong ning kebun iki enek hantu to. Eleh, kowe entuk berita saka ngendi kuwi, Cuk? Beritane kuwi apusan yo. Lho, tenanan ki, Mbah. Waktu kae aku ndelok dhewe kok. Pas ngopo kowe? Pas ngising. Yalah, laknu tenan cuk iki. Terus bar kuwi enek makhluk ngono. Eleh, nek ngono kandhane aku, bentuke kaya piye to, Cuk? Pokoke medeni. Terus pas bengi kuwi, guyu-guyu dhewe ngono ning panggon iki, Mbah. Weleh, mosok to? Ngarang wae kowe kuwi, Cuk. Tenanan iki, Mbah, ora ngapusi aku. Aku ndek wingi krungu. Lah aku lho, Mbah. Ngakak aku ping, aku ijek kelingan pas dikon njipuk buah sing enak, becet malah njipuk kesemek sepat. Lah iya ta, emang becet goblok. Goblok. Dasar Peping dan Kunti biadab. Walah, jebule malah ngrumpi.